Monggo. Mbak Dawise kula aturi jumeneng dadi ketok nek dawa ki ora karo ngadeg. Ora ketok nek karo lungguh. Monggo. Kula aturi jumeneng. Ayo disepoti. Jaya. Ngapunten Bapak Dalang niki saged napa mboten Pak? Malah kudu iso biasane piye. Kok kaya ora tau. Niki anu lho, Pak Mariadi mengkene kula pletu langsung tubyuk mawon nggih. Mana lagi? Ambung ngoten lho. Rungokno, kok angker kleru sampe tubyuk. Terus kok seto lho takon kene. Ora usah anu ndedek karo kertuane wong biasane ya piye kok dina tanggapan kok. Ada biasane ndegar. Teng anu to Pak mboten wonten ten mriki ngoten iki lho. Malah karo dulur-dulur kabeh Pakde, Pak Lek, misanan. Lah iya. Bapak dhewe kabeh. Ayo Joni kene Jon. Ayo karo aku. Ben do ngerti. Joni. Jon, dapat Jon. Iku dikandani. Tidak cari. Jajal. Rasa jajal pokoknya terus langsung ngomongin. Jajal ini sakit tok, pokoknya sabare. Siap Nubio. Ini mau sakero. Sakro, Pak. Ya tepuk tangan. Jadi keplongan iki sumpah. Loh, orang ngomong ben semangat ngono, Mbak. Ben semangat. Obese. Kok elik men to Pak? Ora. Sing arene elek sapa kok? Wis pokoknya alon-alon tersambukan. Nah. Apa sih wani ngendho elek? Ya ora krungu to mesti dirasani to ki. Sapa sing ngrasani ora wedok ora lanang tak dubyuk pokoke.